paling ngomong ning dunya mimi aja nurima sareng mama karto mimi Suryati ya gede. Nakane wong cipakan dewek mimi aja nurima matan tuan rumah. Sanggung budaya nanda singgah macam budaya nanda serupa mirip yang dik budaya aira minangkane sing mirengaken angga mibelen mimi cito ayah Elpa Bapak Arca Ibu Mirta mantan tuan rumah Mimi Inte Mimi Inte Mama Arca Mama Iis Wong Babakan Kulon Nang Cinto Nok Elenak Sing Sabra Mama Lulu Rohani mimi lunasi cici berangkat mana mana lalu lalu mimi aja nurima mata karto mimi Suryati mana lalu lalu menangkan wong cepat dewa mimi aja nurima mamai pino, mimi pino, sing duwe ajak nih. Kodok kurang sing pange, kabe kaga. Ewa la le la le la le. Kanggo senok ayu sing Bali. Anake kabeh sing rame nang Bali. Senggake bi diblolihi ning eka. Ayo nang ewalele-lele bae. Ewalele la le la. Kapruk raine. Setan ngucul. Sira jurik. Dialem-alem. Ya sira ku priwen sih Kak. Priwen apa dong lagi mola sok kan priwe sira Mbak. Seneng apa mari? Ya urusane reyang, tolis sira prakang prakuku lagi apa mauku. Ya arepan joget sira ngomong kepon ngomong bloli tak jogeti Maria trongo kuno panca dau pirang panggung bae ku si padha lemes kabeh ana sing Facebookan bae anak Joni ayo ada satu tukang drum sira ana sing SMS-an bae anak tenang apa singan sewot ku yak kita mabon iku jare ek aja kon mari wis. Wis to lega wis bengi pon anak-anak wong lagi lara untu siraku. Ya sira sik kedembrang-kedembrang sawit sore ku mari ora bener e mah. Sik kata-kata ka sewot kunyuk. Aja sewot wae ngomong mah wae celangap e wali liwi wali wae. Wae kita ngomong celang wae wali liwi wali wae. Gedok raine sira. Bocah ya. Dang dang sing awit sore kita ki arepan ngedri parpan ngomong e wali liwi wali ae. E wali liwi wali ae. Ya urusan ere yang saya pengen melu apa sih? Ah, urusannya kita priwene si nama enak pon uring duur ini ngasih rumah Kang Elan kan pon ya jahat wong ning duur manang sira lah dang dan polos polos ngait maghrib waya metu
lah prekangkang prekuku ngapa joget tangan sikil darani prekang elah ta wong ning dhuwurku singkang kan kuning ngesor pon eh wong kuning ngesor makaderan ka mendelik-mendelik mata kader timbang dodok bocah koyo kodekin ah gawe nafsu bae apa je oh iya siap Yanu Nuri bos beras putih yang guri arep terap maning tak beli kini beli wisan ya wis ngaco ah bocah priwene mola cira mola ning kene ki dibayar bapak tuan rimu bapak tuan rumah kok jare pacere gantian priwene ya gantian sini sing mola kita sing liren jadi wis marian ya kemari wis kita ne ah ya harus mau kanda wong edan mah sira meteleng selanang-lanang ngarani kita wong edan sira kok si bengi nyandange kok si wani hebat temen tinggeling iya sih kita bakal kangkuding bong mas gini kun ku si jimaningnya ku alisan ada cekai lagi apa sih sira beli ngerti sira makin ke jaman now ya bu jaman now jember pun lah keneku maning-maning jember bocah ya tidak akan kita ada kecomberan berjemper toli gak pon Raine sih aku kayak sadel pespa pon sadel pespa sih kayak ngapa sadel pespa sing ireng kau jebrek pek kayak Raine ira ku sirah mati lamun waktu mah matang dingin sirah aku telang sekaya kono kita aku pon lagi putak sebenarnya putak nang apa artinya rumah tangga ribut bae tukar bae blenger pengen jaluk solusi ya kapan priwin sirah aku jarang sepegatan ya durung anu nema tukar bayar kenang apa? Ya kenang masalah ekonomi. Ada teh singarane wong rumah tangga kembangnya tukar. Iya. Salah setitik digede kena. Iya maksudnya mancang. Dia solusi beli konon. Solusi priwen maksud. Seraning wakai pon mau gede dawuk kora. Ya dawuk aja tiga warna koplok. Pemasukan sing terbaik kah konon. Oh jadi pengen rumah tangga sing langgeng. Iya sing awet rajet jadi ya. Kepon kah. Awet terajet mak, golongannya wong Sunda nang, aja ya, ditiru. Ya maksudnya makanya yang konon. Rumah tangga sing sakinah, ya. Mawadah, warokmah, ya, weruning sakinah. Sakinah ku siapa? Sakinah ku anaknya mawadah. Nah mawadah anaknya warokmah, oh. Berarti sakinah. Sakinah kebutuhnya warokmah ini. Oh sakinah ku ya. Ya. Iya cang gak pon training kayak rumah tangannya Kang Endi goro nok wawas kado ada bae. Hah? Kang Endi. Apa? Iksir ki kanda apa sih ini kanda apa ini? Yang andak ta solusi. Jadi tiang mas guen guys. Siapa kepon ku dua laki kan ora karo mang wawas. Iya. Priwe rumah tanggae. Aja tentrem. Kepon bari mang wawas ku. Iya ayam kita mah. Ya blooni ku bocah pun matakon juga aku. Iya terus priwe pon. Gampang bakar rumah tangga pengen tentrem pengen ayam ora ilok tukar. Kadang-kadang ke bakal beli wadone lanange tukar ku. Ya, salah ya. Setitik digede kena. Bener, sira kata. Mulai manjak. Sebulan pul ya, balik ya. Beli gawe duit. Ku pon lepa kuwen pon. Ki kita ki rumah tangga awet. Bisane awet. Weruh sira contone gambaran emang kenen. Weruh sira ning wayang. Wayang kulit. Iya. Oh ya weruh wayang kulit, Pak. Sing bener. Iya, sing bener akeh sing bosok pirang-pirang irik ngomong bae Randira. Disira mah cangkem ku labas bae. Maksudnya ki bakal pengen rumah tangga awet sampai nini-nini kaki-kaki ku tirunen wayang. Maksudnya mah priwe? Weruh ning wayang Bratasena. Bratasena weruh. Ning Gatot Kaca? Ya weruh Gatot Kaca. Ning wayang Anterja? Anterja weruh. Wayang Semar? Semar weruh kaya sira. Sira mendipadak nakaro kita. Ya sira padak kaya Semar. Weruh ning Satria Madukara. Ya weruh Satria. Ning wayang Arjuna. Arjuna weruh. Nah, kuwen. Bokat sira pengen rumah tangganya tentrem, ayem beli lok tukar tirunan wayang Arjuna. Oh, serokin mah duduk kanggo sira bae, kanggo masyarakat Bongas. Bongas. Tapi yakin mah duduk guyon naos kepon kanda sekin serius. Iya terus priwe. Bokat sing pengantena nembe pengantena nyar apa wis lawas? Contoh mangkenen bakar ning pengen nembe kawinan ah. Iya. Pengantena nyar. Pengantin baru kan. Iya, dau kawinan mah kosi biang gandengan tangan. Sikil kesandung bleduk. Kosi lanang lagi hati-hati ya. Iya nih, ya. Bomasra.
rumah tangga oleh 5 tahun kelilipan matanya belum modar sih matanya menti kadang-kadang mengkono iya kudu cuman awas kin make pon arep kandha serius ngupai nasihat bukan berguna ya iya ya weruh ning wayang Arjuna ya weruh po duwe rabi arane Mayang Arum Mayang Arum ya awas rabine Arjuna pirang-pirang pirang-pirang kan? Ana mung sing weruhe wongku Mayang Arum Mayang Arum nah tirunen wayang kien ki bakal rumah tanggane pengen awet mah pengen awet mah ya orang arah tukar nang serok saban dina ga iya cang pon contohnya kayak apa bokat beli percaya lamun iya ditiru tukar cobragen kepon ning desana kita. Oh ya wis masuk ya. Oke, wayang Arjuna karo Mayang Arum. Mayang Arum. Satria Madukara paling kalem, wonge ganteng, ora ilok nyewot, sopan santun karo rabine, rabine sopani lakine. Sing ngomongnya kalem bae kaya. Nah, sing wayang Arjuna ka weruh sira. Ya weruh. Ki sing mekenen ki. No. Arjunane ki. Arjunane ya. Pun. Kini ke Mayang Arum. Rabine aku nih ya pon. Nun kakak. Oh. Iya, ngosi kalau. Serok tirunan mengkonon. Iya. Ya, ke. Kakang nge pengen ngopi. Walah, Arjuna ngopi. Iya, Mayang Arum ya. Iya. Yang kau dikit kulaneng godok banyu. Weruh beli sini wayang kunku. Weruh pon. Insya Allah serok maksa ngara tukar. Oh iya. Bukan beli percaya ki. Cobraken lamun iya tukar kan. Kita di Mayang Arum ki. Lakinya ki apa ki. Pengen jalur kopi. Pengen jalur kopi esok-esok. Iya seradat. Mayang Arum ki makat bang warung. Bang warung atau bang toko. Mungari masih esok kan warung kan tutup. Ya iya pada tutup KPK. Kakang. Tonggo nana banyu lagi godok durung mulak-mulak. Iya ya pon. Mayang Arum ya kok. Ya wis los mangkat. Mangkat Mayang Arum ya beli. Mangkat iya iya. Kulur kopi. Kulur kopi. Pasang Ma Arjuna ki bari nonggoni banyu ki. Bari selitir-selitir bari udut pasang. Ya iya. Beli kerasa ngantuk. Kompor bleduk. Alah. Buar. Banyu ne asat, Mayang Arum durung teka tuku kopi. Ya. Wah dapur kebakaran. Dapur ya kuningannya. Mulut, mulut, mulut. Sasa Arjuna ini panas-panas aparane pasangnya mah. Iya. Srodo tekang dapur geseng kabe. Dapur ya ku. Melayu Arjuna ini mengguri mengtangga metu. Iya. Pasang mah wawara ning tangga. Wara-wara. Iya. Ya ki kebakaran ki. Iya. Yang arane Arjuna wong kalem ya beli. Iya iya wong kalem Arjuna. Iya beli kaya sirah orang cangkeme. Iya iya. Dadi wewaraning tangga ke sirah. Tangga. Kabakaran. Iya ngusi war tangga. Tangga jauran-jauran buningan. Iya. Esuk-esuk lagi sesapu ning latar ga. Barang. Pasang Arjuna, iya tangga meneng baik. Ngali ini tangga iringan. Ini tangga iringan. Nyeluki anu ki, nyeluki anis ki. Iya. Anis. Tulung. Umay kebakaran. Arjuna kuna. Iya. Mayang Arum beli teka-teka sirah. Iya kun pawone selamat beli pon. Ah. Pawone. Buru-buru selamat ya geseng kabeh. Alhamdulillah. Serok tirunan Arjuna, iya. Mangsa ngara tukar. Iya sih bener mau nolong. Lah bocah. Arjuna ki esuk-esuk pengen sarapan. Pengen sarapan sega kuning. Iya, mau ke atas kebakaran. Iya kejadian. Balik ke Mayang Arum, Arjuna ki gawa sega kuning. Oh iya nih kanan. Kita digeletak sega kuning ki ning jogan ki. Iya nih latar. Iya nih ngarep ki. Nih ngarep umat. Oh, cari Mayang Arum ya. Kakang, apa jenok. Sarapane wis ningar, ya wis engko dipangan. Ya Allah, Arjuna metu niliki sega kuning. Iku dikeroyok ayam. Sega kuning ya ku? Sega kuning ditotoli ayam. Lailah lo. Tadi Arjuna ki melongo besira. Kaget Arjuna. Iya, jare Mayang Arum. Kang jadi ya burak ora jen ayam. Ya Arjuna ingin burak ayam. Priwe kudu burake. Su. Esu, masih beli sega kuning ya? Ya sega kuningnya peragat nang ayam. Iya.
Ya Allah Arjuna ya. Maling-maling aneh satria. Maling-maling satria ya. Tinggeling. Lamun nek kasih driwe, totoli ayam sega kuninge. Aja ngamuk bodohmu. Sau, sau. Ono. Ya dugal kan pon, sapa wong arep mangan sega kuning kaya kenang ayam. Ya ari wong sabar menang Arjuna mamburak ayam bu. Su. Lala. Nah, barang anu Arjuna ketiban rejeki. Tas lorisan Arjuna. Tas lorisan. Iya. Arjuna esuk anu suki kine tuku motor. Tuku motor anyaran. Motor Arjuna. Anyar. Iya. Motor anyaran dilangsam esuk-esuki. Iya, dipanasi. Iya, dipanasi jarjek maya. Iya, iya dengar. Arjuna karo mayang arum ning jero. Iya, lagi seneng-seneng ngono dewe. Iya, lagi seneng-seneng ya kaya ngapa bocengan bareng ya beli. Iya, iya dengar. Oh, Arjuna ning jauh anu ki motore ning japa muni dek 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 motor ki. Motor ku ya. Arjuna yo lagi dangdan arepan mangkat kondangan. Iya, berarti. Iku turun suwe motor digawa maling. Aduh, motor Arjuna ku. Cekmer. Wah, Arjuna karo karo mayang arum disasa. Metu tekang jaba. Kang motore diubek wawaraning tangga. Iya jeno. Dadi Arjuna ki lurui wong ini. Arjuna ku ya. Iya alok-alok ning tangga ki. Ya iya ning kanan. Jalu tulung. Tulung ana maling. Kena beli pon. Aku gede aku dikejar. Tangga motore digawa maling. Ya selamat. Warai kaya konon nih. Ya dih tingeling. Maling-maling aneh wong satria kaya. Ya hari masalah ngubek maling mah ya diubek pasti santer orang ya. Nah pon, sumpah malamon Arjuna pengen bulan madu. Priwe. Tas kawinan. Tas kawinan bulan madu. Iya tah. Aroma yang arum. Tas kawinan. Ya iya. Terusnya. Bulan madu. Bulan madu. Iya kaya ngapa. Gimana nih. No. Ya ngalem temen ya. Apa jekan jagat tewis jam rolas kakang pengen wis gak aja mungkin gak ayo jagian wis gak aja lebak aja pengantin anyar gak kak ya kita pengen beru cari mayang kan iya kang kin wis bengi kita nega pada wis gak tuh ganti mega pengen apa kunde dengan tetir sirah cangkeme labas toli. Ya iya, angel kun mah. Ya sudah bakal ngomong gue pengen oh yes konon. Tampilin sudah. Gue sih ajak kun gak ganti gak ah. Nah sumpah sama Arjuna nebak motor banyak kempes. Oh di jalan. Misalnya Arjunanya tas ditangkap. Tas ditangkap lebat cetol kempes banyak. Cetol leban di si cetol. Di kono ku. Usin petangan ku. Usin petang-petangan ku. Iya umay, usin petang-petangan ku. Iya. Iya Arjuna ke motornya kempes. Kempes nih kanan. Ah, apa cek ada? Kempe, anu bocor, bocor. Wis gak kah? Aja Arjuna mengkonon gak? Nah, pon, sumpah sama Arjuna lagi kegelendengan nembang wartim, kayak ngapa? Arjuna nembang wartim? Iya, nembang wartim. Lagunya kancil kah? Iya, iya nih kan. Arjuna si nembang? Arjuna si nembang. Wartim, wartim. Ya boleh naksu ya kak. Selaku gua pragate rong dina rong bengi. Ya, si namang wari bener-bener mas saya sok niru Arjuna sih ngomongnya kalem. Harus gak aja anuan baik kak. Wis aja kanda baik. Kul awas bokat kul mah ditiru ya los. Orang kapon? Ya misalnya beli ya wis. Ikin ki wong nonton ake temen sih. Ake wong nonton mah. Wong ke nenek apa kini? Ya iya. Laka wong sejene laka. Nakap. Tinggal ngampun-ngampun masih kiyang bae nonton sandiwara ya. Jare bapak panen pemerintah kah? Dilarang berkerumun. Apa sih? Bokat koronane teka. Saka sekin mah. Marian inganan bok. Ya maksudnya bapak 20 bae nonton itu kiyang mesti kena tekan nonton. Anak beli uang nonton sehingga bocah cilik anak. Ake pon pirang-pirang. Soke balik. Ah, soke balik. Waras. Melas dengan anake. Sila nih, waras mibung harus sokon balik. Iya, maksudnya masih ngarane bocahku, mas kulitnya masih tipis. Nang. Iya sih, Bono Ema. Bokatan puyeng, ake angin, bokat masuk angin. Mau harus tinggal bocah cilik, pokoknya pada balik ya teh. Orang gelem je bocahnya, Pon. Enggak temen, dawuknya mah pada nonton gak. Jadi kita mah tinggal cember bahkan jalan nawa nonton. Kakak, corona tak kata. Ora usum peng, ora usum lek aja bulan-bulan mau kalau lagi seberang wetan kak, pripit.
kin mabeli mare. Modar corona nega. Ndak kena apa lantarane? Hah? Ya aku bocah enggak apa-apa enggak. Iki anak sing enggak bocah cilik. Ake. Ya gedhi kita bakal jalan wong nonton enggak bocah cilik ku jember. Ndak apa sih? Maksudnya mah kadang-kadang wong nontonnya ku trobek. Bisa nih trobek. Baru beli sih kejadian lagi kan. Oh lagi ning jangga kan. Iya ning jangga ning lapangan kan. Iya ning lapangan panggungnya kan. Iya. Ini wong nonton burang-burang kayak kakek kan kaya-kaya makin ya, masuk ya. Pak orang nontonnya. Iya bener. Mungkin malu pirang-pirang nih kono. Wah, wong nonton kebak. Ya wong rong tahun laka sandiwara, barangannya ya. Nambah ditanggap. Ditanggap latari lapangan bisa. Ini lapangan bisa jadi wong kelalen beli ngurusi laki nih. Iya. Laki makin ditekat atas mola pengen mangan apa ngurusi nonton bayar rapi nih mah. Ditinggalin ngampun-ngampun bocaku. Terus. Kita ku sih jadi gedingnya mengkenen. Anu ki wong nonton ki pas waya nonton metu badut di sandiwara ki. Metu kancil karo koslet. Iya. Waduh wong kemuju bleling laka sing cangkame mingkem. Iya, Bang. Wah. Kita ndeleng nabe ya. Barang anu ku iku ya sing gawe anak cilikku. Heeh. Bocah ki yang pengen nyonyon ingannya, ya, ya. Masih cilik. Idi. Nangis bocah boser ku mbok kok mau kok bae. Wah. Kita bi ku anake harapan klenger bisun. Iya ningan. Dadi sange masa bocah ki ya ngrangke cemplak. Saking beli sadar embuk ya, cemplak. Iya, Bang. Slep ning beyekan ki. Dimban. Iya digendong makanya ki dimban ki. Ya ambake kita iki urusan bocah dingin. Barang kuwi. Bocahe pengen nyonyon ningan. Ya iya. Saking enake ndeleng padu ki plote kopeke. Ya lho. Terus jol ning anake ki. Ya Allah. Ya anake mau koko bae nyonyo kenyot. Anyel bae ya, Pak. Anyel bae. Mboke mau. Wah. Wah. Edan jerong hati bidi gaku ya kelalai ni nganak. Beli kerasa bokeh. Beli kerasa bocak lu. Semono dagingnya di pangani. Ya terus priwe pon. Kita gila dewek sih ngejelang na wokun ku. Pasang mah bocak nyonyoknya wis warek. Dati bocaknya mundun orang ni ngan. Mundun melaku-melaku. Iya serodot. Serantal, Melayu bocaknya anaknya ki. Tuku dolanan. Iya, kumboknya masih ada kau, koko bayo, gak kuyu badut ki. Iya, nih. Wah, ambeknya kita, mbu bocah mangkat, mbu deweknya gemu juga, kopek kita lepen maning orang. Badi kun ngablek-ngablek bayo. Hari kun kopek beli kelingan, pasang mah kopek beli di delamani nih kenai. Ya Allah. Tentu gemu juga karo kopek, wah, gablu. Aduh. Wah, gablu. Kita nih ke Yasin ngiringan, bi tinggaling ya, bi ku kopekes, ya koko bae dituding-tuding ya, wah gablu, gablu ku sunah parane kita, iya, bukan kis calon sandiwara bubra, iya sing rusak calon, iya tak tempo-tempo, wah gablu, beli wuru kopek ngantem beyekan, iya, ya saking dawan yang kopek masalahnya. Tinggaling. Tuh li rabine sapa kayak kopek. Rabine sapa bi yakin makuniku kita ki mohon-mohon lah. Sing duwe bocah cilik ki hati-hati bukat ni ngake-ngake wong pengen nyonyok kan. Iya. Ya anak lambi sing spesial wadah. Wadah kopek. Ya wadah kopek kan. Iya. Ya tulunglah ajam beler temen dati wong wadonku. Nawa kapon emang orang pun diserep ning sirabai mau. Apaan nih? Ya kopek. Ya kita nih soke nyonyo nang. Ya, tempiling raine sirap bocahku. Kin menikene malaka ya wong wadon rapi-rapi. Ya laka dengan ini. Di mana membeler pisan. Dih, dengan lamona kopek rong meter mah nyosoni gak berkeprang bae mana. Ya, kayak tapi kayak pon. Iya. Ya ada sih kejadian mengkonon yana. Bocah pengen nyonyora ya. Pasang mah deweknya bebasu. Bebasu. Saking rungsi yang rok kena bocah kopek keprabe mengguri. Soke nyonyone ning guri. Ya ilah dikendong berarti. Iya deh dingeli gitu. Beler paja rabine sapa mbu kun. Bu rabine gepeng kaya nih. Iya. Usga kajak kujon pe jagat teus bengi gepeng membeli ningan. Oh iya pengendang paling rabine. Iya. Kiki lakon apa sih kan? Kiki pon, Laila lakon Jakarta Tingkir pon. Siram mang Jakarta Tingkir lakon sandiwara kian bang Kiki ya. Lakone? Iya. Lakone Gunung Kemukus. Ah, Gunung Kemukus? Iya. Sing anu kah sing konon kah? Iya. Lakon Gunung Kemukus melaka. Tingeling siram. Menang ekor siapa sih Raki? Kita kini kene ki. Niburi anu niliki ponakan. Oh, niliki ponakan. Iya, duwe kakang kita ki. Oh, berarti lagi dolan. Karo lo kapala.
Wadon kabeh kene. Sijine lo kandas berarti. Ya, kira menyimpang kene mang lokandas. Ya kepala ku ndas ora. Loka. Ai loka. Loka pala karo lokawati. Oh iya. Ya mekel temen sih ka kita ya, ning kira suwe-suwene. Nah, kini arit kakangnya makin empuk kini, luruh kerjaan. Si kakangnya mah. Iya, uripe kakang danu reksa karo kepon bisa umur-umur melarat keciprat nggendong pejaratan. Iya, gitu. Lah iya ya bot. Iya artinya langkah senenge. Ya empuk kita kita tilik kisoten yang ilangnya wong tua, anaknya wong tua. Ah iya iya nih kan. Tadi kita pengen ini waras tabeli. Waras tabeli. Sering ya. Kakang danu reksa itu usake penyakitnya. Wong wis tua, wong wis sepuh artinya. Iya, duwe anak ibadek-badek. Dih, tingeli. Eh, gue pun. Kun anaknya Ida Nurakso. Endi? Ya ku ning guriku. Dudu kun mau. Dudu, anaknya siapa sih? Anaknya pedo. Sing wong kerasak kan? Wong kerasak kan? Ya ilah, goblak-goblak. Iya, goblak. Dari kita main kanan celuknya goblak. Ning iya. Kerasak mah celuknya pedo. Rabi narane Daruni. Berarti kun wong kerasak. Ya wong kerasa, kiki ya, anak darun. Malang krik poni kudu pondolongan. Iya kaya pecere ke cere Arab ke petek kah. Iya. Oh iya kan anak darun ini. Pon ke. Nun. Iya. Arjuna kini. Iya. Kanda karo sapa. Karo wong edan. Wong edan sapa ika. Wong edan daruni. Iku me. Ya kok kita dolan mau ya dolan mana? Ya Allah Daruni Umayus mentereng sudah. Apa? Alat yang tajam-tajam. Aku ngomong aku. Ya Jepon kita mau beli sengsara aja. Bangin aja bapaknya Dianku. Enggak kah? Bangin aja bapaknya Dianku tukang nyetrum aja. Sekin mau sudah dipangkat aja. Ya Pon. Biar. Sira wajah ngerasa nih kayak kon melas kan Pon. Iya ya Pon. Daripada ken. Sira bengen maksud dengan ini lingga buana Sira aku belain aku orang uripe. Tukang apa kak? Bengen mas Sira aku telam buku rapon. Idi. Menang, idi, idi. Kiri. Maksudnya kenang apa Sira nek? Cerong, cangkem gunang. Anu. Di. Suarga buana yang cangkem. Maksudnya madagangan oncom telembuk, Sira ngerti oncom telembuk beli kirik. Ya anak oncom ampul, masa telembuk duwe oncom mah. Ini kita nih lo sarang marah nih oncom telembuk. Enggak lo sarang mah ke telembuk kah. Bocah. Telembuk digawa-gawa, bocah. Udah telembuk pake oncom ya pas. Sira mah kandak ku nyimpang-nyimpang, baik. Ya cember baik lah kene. Kamu yuk mani. Agi emosi baik ini kan? Emosi, emosi. Siraku urusan baik. Si patalis hilang mau. Nyemengit yongan ganok lah. Gelati-gelati lang. Yongan Rika mau rai si patalis baik. Tekang kelambi gak ditaruh ini ditekang hilang. Hilang lagi tangga pengauban kok sih. Hilang apa kelambi. Lagi suka runak tas tuku bedak kuno. Bedak apa? Kuda terbang merek. Iya dah kita ini cek tembok. Bedak merek kuda terbang kuno. Wis kabeh. Hebat tampil ngraine hebat. Aja sewot baik. Mongkel. Wong ayu, wong bapuk, wong denok demplon. Iya. Sepejaratan. Iya bener. Iya sekalian mono, sepejaratan, seneraka, semayite keding. Menegapi dodok sedelat. Heran aku, bocah kene mah bagus mboke blesak ke darunine. Alok-alok baik. Ya sirane ya tak beli anaknya pedok kok. Ya iya kita mah. Tukang nyetrum ora mau nenek. Mau berkodok. Sengit bae. Ari wong delap lima konon. Bapaknya kita kukiyeng bae baturan koro sing doyan brewek tuh. Dih. Entut adalah jalan kehidupan. Perlu. Kalau orang tidak kentut, 3 juta masuk dokter. Dih. Seluk takonan. Yang ngerti mbene dalang lebay-lebay ora. Barangnya sepele tapi berguna maknane. Ngetok na entut setitik berarti kehidupan lancar. Dih. Cah didah dibeli. Indahnya wong lanang marek beli berweknya mengkono. Aja mani wong lanang. Pasti mareknya wong demen beli kurang pengalam, wong sangit beli kurang pengalam. Ayo terus. Kepret raine kancili anakku. Arek ngomong maham, maham. Nganu iku dek dewe kaya mam mam
Jaki kedodok timbi lah. Pegel iki. Sira kena ngasem rungkat apa sih? Tas muter-muter. Muter-muter mentis sira balik turu bae. Mane atur me parak bae muter-muter. Tas seluruh kerjaan. Duh. Kita mesengit bae. Wis. Eh, iku sawah parek, Bi. Wis, lagi sore ku magrib nang sawah. Barang anu? Oh, mulus blekedek seradat nang sawah, kanton-antoni sapa, ning anis ora ngalap-ngalap. Si beli marek mang kita. Ah, ya kadoan ke anuan dingin, ke uluan dingin. Wah, ya tekang sawah mendek, cok, ya kena dami, bokong. Ya mancing maning, men. Eh, nang apa sih, cira mancing maning? Damine je lancip-lancip. Alak pisang. Ah, ya bagaimana mengkainan gaya alaingan bagaimana anu gemblek ketek. Tu lintas mangan apa sih? Ah. Mangan doge tuan rumah tak? Dal beira, lu pengen acan wah, acan mana itu pai tu ku gemong, ombocok. Bi, urip kula ke enak-enak ya bi. Itu kau sih menjimpulkan jagat negara 2021. Jagian dan jagat yang sepengi. Esok yang ngalih ning Pranti orang. Aduh ngalih esok. Ya, esok ngalih ning Prancis pon. Prancis. Ya bokatan bibi kepon kenal. Apa karo siapa? Ya karo sing pesing arpan yang luar negeri ka parane kabe. Oh anu TKW. Sponsor. Iya sponsor daftar kono. Iya bi. Delengen umay lokawati. Ah ya bakal pengen bantu wong tua mamana tiburi ka. Sing ning anu Taiwan ta ning ananipa. Siapa los? Artinya ku kesirian ning tangga batur lokawati. Nah. Delengen tangga sebelah kiwe. Umay gedong. Umay gedong. Mobile nongkrong. Iya. Sawahe amba. Tangga sebelah tengen. Lagi bangun maning. Bangun maning. Delengen lokawati lawan Yayu Lokapala. Iya, wis karuan melarat, keciprat, bapak nira wis tua, ake penyakite, kliwat beras dong. Iya, hari sampean ku daftar durung si Bi. Wis daftar nih kamu desa. Coba takon nih Pak Perita, takon nih Pak Yalal ta. Iki sun keluargane kinki sun, sing melarat ki. Kok jaman KTP nih, klerek mana kliwat, klerek mana belaka rasdo, belaka BLT, langka apa. Kaya-kaya mah sing bagi rasdo gue ke gabugeman. Apa sih? Sing umay gubuk beli keduman, sing ngomongnya gerubuk mah kebagian. Ya aku nang kitang kan, nah beli ngarani kene berapa. Bokat pada yambu. Ayah. Sekian kebi ya yolo kapala dulung balik. Tete niraki. Sengawit pingi, ya mungkin ngomongnya izinin lokawati, iya. Lagi larah luru. Larah luru polahan. Rehning kan wisla kebahan sing nganggo dipangan. Cimer gadok! Nah terus nang, kita ne modar sedalam ke dalangnya. Sira belum bisa kayak kita dalang, ngecrek bertahun-tahun. Anapon. Siapa sro kayo? Wabondol. Wabondol lu mati, wabondol wabondol, sira mah. Beli bisa semaur, beli apa kah? Trong. Dika kokoro eka ku musuh baik. Jember. Dika, tekawin akan pisan kok. Anu kok lagi usum corona kok beli gelam kesamber. Delengan nak bapak. Bapak Nira? Kah lagi ngeluntung baik. Ya ada tuang ustua pake penyakit, tencok, lemah, lesu, dengklek, budek, judes, apa anak abe. Iya. Yakin kipi rencananya mah lokawati. Ya. Umpama nemu milik oleh pegawaian, pengen tegawa berobat. Oh ya, ya mana material? Ya sampean sih material yang apotek. Bokatan duwe perawatan. Rawatan apa? Ya bokat cair bang. Ya, mading sirama. Ya utang dingin. Utang-utang apa ada? Usnangka wis tutup utang-utangan kin mah. Nonggoni ya yulo kepala. Orang wis, wis kebek-kebek kita wis. Gede di sirang gak wis cukup kita ngerewangi gede di sirang gede di tetenira gak sampai sakin utang beli purpur barang sandiwara rong tahun ditutup ya anak abek ini sari AMB kok terus ya Marta Pancasila kewer-kewer tekemeti jare kuntas cair ku tuku gelang orang aku gelang yakin makin ini golongan gelang sabrang terasi
apa sih? Jabane abang jerone wesi ini. Kadar 10.000 segram. Tadi beli duwe. Beli duwe wis boro-boro ngutangi sira. Kita bekosi nyaur utang priwen 5 tahun candiwara ditanggap masa ngarepur utang kita. Toli nganggo apa sih bi utang ake-ake laki bi duit mah kayak pancing surupe nok sing aran duit mah kayak banyu. Anak laka. Ya kita mah go sewakan wong lanang ngongko. Di. Go tuku bedak si Patalis ki seminggu ki si Patalis ki entok rompak koklot ki. Saking baik pian dangdan. Ya ya dadak kita mah. Delengen nih kabi kakang bibi. Usenda arep deleng. Melasaken. Usenda beroli dana raharja. Donor raharja kok ketabrak mobil, Pak. Ya jadi joklok nabe kan beroli duit. Arep karo sapa? Uma didol be. Dia uma kari semene-semene nek arep didol. Masih warisan, masih hak warisan kita ki. Ya indah nih payu pira. Uma semene ki. Ya ya mesti borong nabe ku sekarang e. Kak. Nun. Ira wani plino ko umay lo kawati. Aya wani semono. Srok pira nang anyang pira. Sekarang e kini, sekarang. Sekarang e seumay sepakakase ya. Iya kabe. Los ku karo arit-arit. Ya wis mene tak bayar kita 60.000. Kepret raine mu 60.000. Ayo sewot rikaku. Sudah surya sebungkus kudu plok. 60.000. Dibagi loro li piraan. No li piraan. Coba. 13.000. Anggo setor syariah agak kurang ora. Yen jaluk maning mupuk. Aja pikiran turu mah didolku. Turune arep ning endi coba? Pejaratan wis keramik lulu pejaratan ka. Sakit mah wis bajaringan kabeh lah ke pejaratan kaya pengen lemahku. Ora pengen. Separ kok ora pejaratan kerasa ka. Ya par pokoke tiga pengen daftar. Saja mikiri wong tua, dedong sing waras, aja mikiri Kakang Ira, sing penting Kakang Ira selamat, kari mikiri awak dewek bae. Pokoke arep nglatih Kakang Ira. Takonan yang uang bongas, buka tanah kelayab kelayab be, idoremon pada buat tanti. Kaya ni mas sampean gua ngemet temen tuan rumah pun, untung ora doremon pun taroning kuping. Iya. Lamon pun sombeng. Artinya kita doremon. Ayo dihormati kabeh wong kene. Kaya, tensi je. Apa? Mimi tuan rumah tensi kok. Atensi apa? Ya sing tuan rumah. Mene gajan jagian mene buru bengi ah. Ya ini mentang-mentang umeh parek prekot pahe. Iya, sebengi soalnya mah. Tanggo Kang Joni, spesial Kang Gepeng. Pancakin macan. Kang Aka, jaluk lagu anyar je. Apa je? Mateni mertua. Tau siapa sih gawe kejar siapa? Ah sira sih gawe. Serawat nang rainya sudah. Kayane Mas Sugi mertuane. Mertuane Sugi boleh mateni mertua dosa nang sira. Wis dupaya enak-enak ning mertua. Are dipateni. Tole penciptane siapa mateni mertua? Doraka ya, Pi. Doraku saya dihormati kabeh ga. Dari Mas Endra, Mas Endra. Yang punya Polres Jakarta Utara. Tim Tiger. Tiger. Iya, Tiger. Iya, Tiger Sileka. Lagunya apa saja? Ya, pada baikku. Sing Mas Endra, Mahendra yang punya Polres Jakarta Utara. Wah, ya apa sing kanane mene ya? Tim Tiger. Subuh-subuh. Njaluk lagu apa aja? Karo Mamae Cika, Mamae Cika, Mamae sing duwe kacep. Kacep. Mimi Cika, Nok Cika. Serok, diwaca maning anang. Nok Erika, Yayu Cuci bekas majikan. Sing duwe kerasak. Yayu Tatem, Yayu Tatem Mimi Mades, Yayu Rini, sing duwe sambil lampu. Or ketinggalan kanggo Mamae Pino, kanggo majikan, majikan tua, Mimi Inten. Ya. Kalian? Bapak Aca. Bapak Aca. Aca, Aca. Mimi Inten, Bapak Aca. Mimi Neng, sing duwe RT Bewo, sing Pelawangan kin makini. Bunda Eneng, Neng Bunda Eneng Dela, sing Timur ya. Tengah. Mimi Nunung sing timur tengah. Tengah. Nok Impen karo Nok Wawa sing Hadine paling Kang cantik Sir. Sedunia akhirat. Karo Nok Isahyati sing Majalengka. Iya. Nok Anis Pagu Guru Udi dihormati. Iya. Sing duwe Mama Karto sing duwe kacep rombongane apa Mama Cika.
para si, ketinggalan si bener gak cang pay atensi kin mospit mertua maning kin aja guyon bae kanggo nang cipto nok Ellen sing seberang wet Ellen sing seberang wetan dulure bom-bom yang bertahan duwe dulur bom-bom ya nang cipto B non jaluk apa bibi lagu nek ayo serok apa baik kadang-kadang kangen tak apa ya yuk sing alon-alon baik der ngormati kanggo kanggo wong pranti iya ingan kanggo masyarakat bongas sekabehane ora ketinggalan kanggo majikan sing lagi duwe gawe mimikan lira kalian kanisane bos kerang ijo kanggo mimiana sing duwe pengodengan kangge Noktini sing duwe Hongkong Noktini sing duwe Hongkong kanggo Yayu Nuri bos beras putih Yayu Nuri bos beras Senggol. Putih Mimine, si RT Bowo, si Pelawangan. Si Jepang, Opame. Kangge Mas Hendra, Mas Hendra. Kanggo sing pernah ngetekan, karo sahabat. Mimi Suryasti, Mama Karto, Bongas Cipaat. Tete Nurim, apa ya wis beli keringan sing duwe sebab mampang Tete Nurim, Tete Nurim sayang, Tete Nurim Putra Monreker, Monreker, Putra Monreker, Putra Monreker, Putra Monreker, Putra Monreker. Tapi sekian sampean lawas hilang.
babakan batu kesuwun simpati ganteng pacar muda ayo nuri pacar muda duwe beras putih sampai kalau di tangan yang ngepercah. B. Non. Bapak kidurung. Pak. Pak. Nenek pak. Bapaknya. Kurang penyakit. Sing hati-hati. Kakaknya kita penyakitun, be. Hari lagi usum corona beli penyakit-penyakit, kinus bebas kena penyakit. Ya mau kah lagi sum corona lesak be amber aja ribet. Kursi demir. Anu gini pak, ada teh. Ngobat canega. Wis nginum mau tok rong buntel setengah. Obat rong buntel. Sebab singaran anak-anak iku paribasane sempaleng awak aji katresna. Kang dadi tumpuhan lan harapan iluang kejaba keturunan. Mamai rapli bunda aira kadingan kenang sayang. Rama ngucapakan matur suwun karo bibi neira kepon. Semenjak Rama ditinggal marang ibumu, Rama ngerasa kewalahan. Di samping Rama sebagai bapak, Rama merangkap sebagai ibu tugasnya ngasuh anak-anak. Ya untung dibantu ning kepon adine isun, singawit sira kekuncung sampai seiki us pada kegelu. Mimi aja nurima, Mama Karto. Aja sok ngamu
Mari yayune irak mendik lo kapala. Yayu sawit wingi durung balik rame. Sing awit wingi. Jarene lagi luru pegawean. Durung balik. Durung balik. Astaga ya dewa. Maka bocah wadon bayamene durung anak ampreng-ampreng. Durung anak amput-amput. Ramaku khawatir nok. Apa maning Rama sok siki kaya nangkap sewijining pirasat sing ora bagus. Jantunge Rama ngretek banget. Kang peot sing duwe ikan bakar dhewe. Rama aja berpikiran sing ora-ora ya. Sing penting Rama jadi waras. Aja berpikiran sing terlalu jauh Rama. Ya. Menawa bae mengkonon kalis. Apakah iki mungkin karena pengaruh ning penyakit Rama? Apakah memang iki merupakan pirasat buruk? Sebab Rama khawatir jagat lagi ora aman. Panjalu sasiki lagi memanas. Ayah era kasing beres kekolensen. Sing sama krombe. Sebab menurut pengamatan Rama, Panjalu sasiki lagi dilanda krisis politik. Krisis kepercayaan, krisis keamanan. Sebab kejahatan semakin merajalela, kekejaman semakin semena-mena. Perampokan, pemerkosaan, pembunuhan hampir inggal dina. Ku khawatir ya Yunira jadi sasaran. Iya ya Rama, dipikir-pikir mah bener jare Rama. Kang peot sendhe ikan bakar, teman lan saya. Rama. Iya, Brewe Bayu. Delengen ning sebelah kiwe kaya anak uwong Rama. Endi? Ing sebelah kanan. Lengi gagah teman. Senoknya kenal. Kikirin makerokan melulu kuno Rama. Lah. Tunggak jati ning pesarnya nyandang asing kaya ngapa medan bojong. Ayah elpai kedik ketengur mangsa burung. Kabran temen dinakir tak sawange wong loro lagi meratapi nasib hari uripe wong melarat tetep lenak arep kerja molak malik jare mbasane sikil kanggo ndas ndas nganggo sikil diibaratakan mangan sore tentune mangsa warga. Mangan esuk, nganggo sarapan, tentu nih mangsa warga, yakin wong melarat. Dan udah sok. Kang peot, kang peot, kang peot, sing duwe ikan bakar. Panjenengan kenal di kula. Ya paham. Kula kidang urak sok. Ya. Minangka sesepuh, ning wilayah kene. Ari panjenengan sinten? Isun petugas Panjalu. Sengaja isun lagi konsinir. Mancing ning sejerone pedesaan. Dadak sontak isun mancing dapat panggonane Danurakso. Rupane lagi nyandang kangelan Danurakso. Jenengan petugas Panjalu. Mamera pribunda aira. Aja soklah. Aduh Gusti amit punten, bok menawa kula kurang sopan, kulang hormati, panjenengan nyuwun ampura. Panjenengan nganti kelaya-laya mlebet ning gubuk kula apakah boten salah? Boten kesasar panjenengan? Ora salah lan ora kesasar.
isun mirengaken rintiane Danureksa kelawan keturunan sampean. Wakoler, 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 sarang papede poerdik, kelingan penangi mani wakoler, papede poerdik. Rungu-rungu, anaknya sampean lagi ngilari pegawaian. Bener kuno lagi luruh kerjaan. Ya, jare dewek ma anak kula iki karena ngerasa wong tuane wis sepuh, wis ora bisa berdaya, wis rapuh. Lagi berusaha nyuruh pegawaian kanggo nyambung umur nyambung urip. Apa maning gue ni adi? Bakoler, mapai depo, kampeon, si duwe kula gadai keturunan kali. Sing pembarep arane Lokapala Wadon. Sing nomor loro, sing enom Lokawati. Dari anak kesampian, di anak loro usiae pira-pira. Lah, gapa sing pembarep mah ya wis dewasa. Umure 20 tahunan. Wong edan bojong sareng ayah elmae gedhi. Ayah raka sing beresti koleksen sing sama krombe. Aja no dikawelan. Nah gapak iya sing enom. Bocah gedhe ning dina, bocah bongsor. Ari umure menembe 14 tahun. Nembe 14 tahun. Arane siapa? Arane Lokawati. Oh, kakange Lokapala. Lokapala. Umure 20 tahun. Nggih. Apapun sindarane Lokapala Klambi Ijo. Lah. Ya kula. Lokapala. Eh, ya kula bae sing daftar kerja, Gus. Dadi sira Lokapala? Nggih. Usiae 47. Waduh, beli mancing. Astaga. Lamona ibarat tanduran makin kari basang-basangnya baik. Sing sopan. Kini berketepatan gini Danureksa. Nggih, kula. Sehubungan isun tekan yang biasa sampean lagi lurut tenaga kerja. Nggih. Ketungtungan sing paling pas sing bakal oleh pegawaian anak sampean kini sing 14 tahun. Lokawati. Bakal tak upai pegawaian, bahkan bakal kerja di bining jabak, tapi ning jeruk, ning sejoran keraton Panjalu, bakal tak dadekakan dayang istana. Kaperan kuno, dayang. Lumayan upai gede. Mungkin Gusti, panjenengan iki apakah boten salah? Milih anaknya kula, malah sing dipilihku sing masih cilik, sing masih ingusan. Bukan sampean butuh tenaga, butuh pegawai, bocah wadon, ya anak kula sing pembarep, sing wis dewasa, sing wis mateng pikirane. Ya beli butuh, baka usia tua mengko didadekaken dayang istana, karena butuhnya sing masih nom, sing tua beli mancing, sing dimelangi semakin mana semakin tua semakin pikun. Amit Gusti. Ari masalah pilihan panjenengan milih sing enom kaya-kaya kula boten srek, boten setuju. Sebab bocah kian ki masih alip, masih bocah banget pikirane durung dewasa. Kadher keporo adu-adu sing kriya kula. Lamun sampean milih sedulur tuane inggih mangga, tapi lamun milih kang enom kula tak tahan aku krihin, mungkin dereng dewasa. Ya tolong Gusti kin madurung ngerti pegawean ki. Durung bisa mola. Hari sira mangerti kono. Oh ya ngerti kita mah jaman iso ke bebasu piring. Mana kelapa bisa ngrabak pinter, ngelektor apa segala-gala yuk. Bisa mana kelapa. Ah jaman ini kelapa serok, duwet gak pinter. Loh. Bung bae sayang usia wis tua. Ya tua gak tenagane gede, Gusti kula mari jamu cak beca.
duduk ayang konon sih sebenarnya siraki bisa mana kelapa bisa ngerabaki lanang tawadon siraki sekolah mas setengah lanang setengah wadon dadi wadon ayu misalnya bebasu piring apa konon ka masak pinter konon ah misalnya je kerjaan lanang anu borongan tantur ya pinter ulam. Wah biasa ngampani wong lanang siraki serba bisa dua alam. Ya wis ki mamah kenen. Nah, isun ora bakal kesuwen karena sing dibutuhkan tenaga kerjanya cuman bocah masih nom sing 14 tahun yaiku Lokawati ya. Ya, Lokawati. Dinakien saat iku gak bakal tak gawe ning isun. Ayo makan. Aja main seret-seret bae. Wah, sampean ki ngaku mas orang pejabat tapi jare butuh pegawean. Jare sampean butuh enakan. Apa salah? Anak pengen ulang terima, pengen bahagiakan wong tua. Mumpung anak kesempatan. Sampean ngaku sebagai petugas Panjalu, sebagai pejabat penggalu Panjalu. Pejabat kok pikir anak kayak penjahat sampean? Main jeragal-jeragal be main tarik-tarik baik. Kula mah arek kok muncul akan bocah sing enom, kayak-kayak ora tetek. Was-was, bagian suara burung bae, bagian ora papa ora kerja ning keraton orang kerja di pemerintahan orang papa us biasa. Hei Danu Rekso, kesempatan cuman hanya datang satu kali, belum mungkin bakal dipindo kesempatan gin. Tulung ayuh ulungaken kaya dene Lokawati melu karusun tekaning Panjalu bakal didadakan dayang istana. Wah ya berarti makanya pemaksaan sampean. Pemaksaan sampean. Wah pikiran orang bagus panjenengan. Mau kerja siraki. Ya duduk mau kerja sampai aneh maksa kaya konon butuh sih butuh maling-maling aneh keluarga melarat aja wani jeragal-jeragal baik kader mau isdaku wong melarat butuhnya enak ya. Pengen sugi beli siraki Gusti Pati singaran wong kerja iku anak yang orang kanggo anak kanggo orang kiyang sengaja sampai anak kanggo lama bulan ya beli kiyang orang lepasakan sebagian suara gurunya ya mangga sampai ayo melu hei melu beli aduh sampean ini Danu Rekso mentang-mentang sampean awaknya gede Danu Rekso di anak pina isu di anak loro di anak loro sing pembarep arane siapa Lokapala Lokapala ika Lokapala yang teka arah balik Danu Rekso Lokapala senang ngeling modar sir dan rokso pejabat keparak kurang ajar biadab pejabat kianat sampah sejatinya siraki pengen uruh manusia jahat sir aku putra mahkota Panjalu selamat tinggal dan rokso Kiki ketiak tapi berharap kebun. Eling kang. Musuh saya berobolan. Kakak bisa. Rama. Tegel teman pejabat Panjalu. Lo kepala Pak. Bapak tahan ya Pak ya. Lo kepala Bapak cilaka. Bapak kena apa Pak? Kayak-kayaknya Bapak orang kuat. Aja Pak, Bapak aja ngomong-ngomong pun Bapak sih kuat. Bapak kembungnya brobolan, darahnya Bapak bercucuran. Apa sih terjadi Pak? Bapak primen yo. Bapak pasti waras sayang. Bapak pasti waras.
Pak, lo kawati, bapak matanya walangan, pak. Lo kawati, pak. Lo kapala. Iya, lo kapala anak, pak. Bukat wis kudune, bapak. Dina kis bakal pisah. Sebenernya siapa sing laku akan kian, pak? Lo kapala. Iya. Sing nusuk bapak. Sing mempalar pati bapak putra. Panjalu, bapak niraki kin singarane takdir pokatus kudune ninggalaken sira mau kunyu bapak ngomong atine brenak temen cek ramaku cek kaya-kaya cek uripe wis ora lawas manis bareng lagi kandang karo ramaku temu-temu ana wong mancing yu ngakunnya ku pejabat termayu ning panjalu carane lagi butuh kena tenaga kerja rening kan lo kawati lagi kandang karo bapak petugas mau krungu yuk ning omongane lo kawati lawan bapak bapak ngomong aja gawa lo kawati masih umur 14 tahun umpama pengen gawa sedulur tuane baik ya yu lo kapala jarene kerjane ning istana panjalu jeyu tapi pejabat mau maksa yu sing akhire bapak mertahanaken lo kawati bapak ditusuk kembung yu ampura lo kapala ya pak. Lo kepala durung bisa bahagia kangen bapak. Tapi bapak wis mundur sing alam dunya. Bi. Non. Kin priwin bi mangke jagate bengi. Ya wis. Kin mau diklasaken jagate. Kira kali lunta dermaga bok durung tekan waktune. Kang Peo. Minang kene sing dekan bakar dhewe. Jan dilali-lali masih anggar lali sering waktu ler papa depo bibi haja nurim mama tuan rumah mama karto mimi suryati kedi terus priwin kin bapak jaga di rupiah ya bu. Anak tangga beli sih masih anak ya. Tangga sing melek beli. Ya, nang kok celuk-celuk. Pokatan tangga wis pada turu anak Mama Rohati anak Mama Karto nyambat konon bi. Nyambat tenaga nih. Nah, tangga wetan. Tok. Sukawati masih duwe ya. Sekin uripe lo kawati cuman karo ya. Mene, bang. Ikhlas ya Mang. Mang. Jaluk tolong. Nyambat Mang. Gen ki anu ki modar ninggal. Tadi aja diberes-beres sekian. Ya. Tetep baik, Cik. Kecek kesuwen. Tolong ya, Bang. Adreg wis
enteng ora abot. Enteng atur kapun. Endas ya kejendur mik ningan melasakan. Tangi, tangi, tangi. Gubuk dubur ning tengah sawawan bagi pengen ketunggon bae makole sang papede poe gedhi najadi lali lali kang peot singgah ikan bakar ayah rapa sing duwe res di koreksen sing sama krombeng wong edan bojo ayah ditangisi bae melas sabar ya nyok uripe lo kawati kelawan yayu wis yatim piatu masih ana bibi kepon ilange wong tua ana wong tua lah aja nangis bae supaya arwah bapak tenang ya kabar ning kanane tenang bapak nirane aja ditangisi dipadangaken kuburane diampuni dosane diterima amal ibadah kaya konon wong dadi anakku. Kabeh gak kaya konon menusuk bakale balik gedong anak koncen anak wong mati mangsa ngadega mangsa balika ya, salah maaf nang apora bibi pon ke bae siram mati donga kita mati cia kater selawat rong ewu ga saya yakin mati ropea beberes. Memang bener apa jare ucapannya bibi kepon nah manusia urip ning alam dunia bakale mati bakale balik kabeh tapi kematiannya bapak dan orang sobi kematian ini orang sewajare. Kok katus takdirin. No. Kematian ini durung tekan ning ajale. Matinya lantaran dibunuh. Dibunuh. Mulanya sekian. Ya. Titip lokawati. Ya yu armen di. Sayang. Arpendi. Ya yu berterima atas kematian ini bapak. Waktu bapak arep menghembuskan napas sing terakhir. Ya. Senok kerungu kan. Kerungu. Sing bunuh putra mahkota Panjalu. Mulanya sekian. Senok menengkar bibi kepon, lo kepala bakal nuju ning Panjalu ngulati putra mahkota Panjalu ditinggal saya. Wah berarti mangkon mah balas dendam. Bi, ora bisa meneng baik, tibur ya yuk lo kepala bi, melu ke Panjalu. Ibu cewek donar balas dendam, nang beli tekel kita mau raya. Titipu mah boka tanah tamu, boka tanah sing dol kah? Ayo sing dol, sing anyang dolan. Permisi ya nang. Mamai Aris, wong edan bojo. Kepala bisa nemokaken putra mahkota panjang rentege ngati ora bakal balik ning panggon eling-eling mata eling lo kepala beli terima atas kematiannya bapak akibat perbuatannya putra mahkota panjang sing akhir lo kepala ketinggal ning wong tua lan. Ampura lo kepala pak, lo kepala durung bisa gawe bahagia ning bapak.
Apa tumindakmu dilawani tawan-tawan tangis setur teng dalan? Kulane lagi sedih. Apakah sliramu iki bli weruh? Yen panjaluning waktu saat saiki dalam keadaan resah, akeh pembantaian, pembunuhan, bahkan pemerkosaan. Apa maning tumindak yang sliramu sipate ning wong wadon nyalirat tumindak? Apa jadi sliramu ninggalaken panggonan tujuane arep ngulati perlindungan? Nggih. Arep luru dalane yang selamat. Luru dalane selamat kanggo nyelametaken diri kula. Lamun iya sliramu duweni tujuan ngulati perlindungan ya tepat. Maksude? Tepat tumindakmu bertemu kelawan dirine isun Raden Panji. Dudu sampeyane sinten, Mas? Lamun kudu ngomong Raden Panji putra mahkota saking Panjalu. Hah? Putra mahkota Panjalu? Raden Panji? Raden Panji. Apa kien sing bunuh Rama Danureksa? Ngomongnya Rama putra mahkota Panjalu. Sedangkan kin pengakuannya putra mahkota Panjalu berarti terbang gede kabaran. Dendame bakal terlaksana. Ulak marani kebuk. Kaget tumindakmu. Sawise sliramu weruh tentang jati dirine isun yen isun iki putra mahkota saking Panjalu. Terus terang kulaki kagum Gusti. Bahkan kulaki arep njaluk maaf. Soale kula ki boten nuning yen panjenengan putra mahkota Panjalu. Maaf ya Gusti ya. Tak maafaken apa sing dadi kekeliruan yang sliramu. Nggih, ampura. Tangi. Boten apa-apa ta Gusti? Ora dadi masalah, Ndo. Aduh kula ni deg-degan. Tangi. Gemeter lembut setelah weru panjenengan putra mahkota Panjalu. Dudu sapa kang duweni aran sliramu? Kula lokapala namine. Singen dinok. Saking percantilan Panjalu, Gusti. Sing percantilan Panjalu. Nggih. Berarti rayate isun sliramu. Ya nggih, Gusti. Aja watir lamun sliramu njaluk perlindungan bakal tak lindungi barang dirineng Raden Panji. Masih duwe wong tua? Kula wis ora duwe wong tua, Gusti. Wong tua lanang? Wong tua lanang wis mati. Wong tua wadon? Wong tua wadon ya wis langka. Berarti yatim piatu. Uripe sebatang kara, Gusti. Duh, loka
Wati. Lokapala. Lokapala. Niki. Lokapala. Daud Tempo. Rasa melas kaya deneng Raden Panji marang seliramu. Yen seliramu memang keberadaan yang sebatang kara, orang duweni wong tua lanang kelawan wong tua wadon, aja watir. Keselamatan yang seliramu ana ning tangane ngisun, bahkan tumindak yang seliramu. Karena duweni rasa melas kaya deneng Raden Panji, keprimen lamun melu ning istana Panjalu. Melu ning istana? Iya. Anu ta Gusti kone lamun wis nyampe ning istana kulane dadi dayang ta Gusti. Beli arep didadekaken dayang. Kanggo bantu-bantu beres-beres ning istana. Beli mono parane doyo. Maksude panjenengan pripun? Bakal tak angkat dadi keluarga ning Raden Panji. Ah, napa iya Gusti? Karena melas dirnesun kelawan seliramu lokapala. Jadi karena melas, ora didasari kelawan demen mas. Duduka yang konon justru melas iki timbul anan dueni rasa cinta kelawan seliramu. Dueni rasa demen kelawan seliramu. Tapi kulane nampi raos, kulane isin. Nah ngapa isin? Ya rumasa Gusti, lokapala wong beli duwe. Lo kepala wong melarat, wong kampung, sedangkan panjenengan gelare putra mahkota Panjalu. Aduh, wisga Gusti, kulane isin dewek yakin. Apa sih sing membedakan diantara kasta neng seliramu kelawan kasta neng dirine isu? Okay. Tetep dipandangan yang dewata agung kipadan doayu, karena kita selaku umat deh.